Mulut aku, aku lho ngapa-ngapane tiwo. Kok wis mbaran irno-rno iki lho. Tiwo mbok padane nangka arep mbok pangan ngono. Lah lek oleh pra ya panggah oke to, Bos. Atop. Bae. Pra ya bener ngono to, Pak Nomo, sok aku salah. Lah kok malah mempeng kowe. Aduh, lah kok malah tanduk neh. Sik. Aja lek mu prakrok-prakrok elek, Pak Nomo. Ndasku kopior ki engko. Kopior dicepot digajuli. Ranin ndas pasangan. Iki ndas asli Pak No, mbok padakne wayang golek ae. Wis rasa kakan cangkem, anakku mung wis mbojak mubeng-mubeng nyang diae. Mangkane aku gak ono kesempatan tak ngomong. Terus kapan nek ku ngomong lek ra mbokae kesempatan? Wong anane iso omongi mergo enek kesempatan. Lah nek ra enek kesempatan terus kapan nek ku ngomong Pak No, Pak No? Mangkane kuwi aku genti wae ono kesempatan ben iso ngeblok cangkemmu. Aduh, kakean kesempatan.